Ah iya. Iki ya ana bintang tamune diundangke ora Jol? Lho nggih no, eman-eman ado-ado saking toli-toli. Ayo Mbak Elisa. Kene nak. Bereng-bereng ning Rembang ya. Jene iki jumeneng napa lenggah mawon? Jumeneng kali. Oh jumeneng mawon. Jumeneng. Oke. Oh melu kula niku wis penak sak penak-penake penak. Ah penak pol. Anake ora tau nyoba sinden nek bapake terus. Coba ngono gitu. Kula lek gumun niku Mas jenengan niku napa sekolah pedalangan napa udah dari kecil mendalang apa gimana? Yang ngajari bapak apa gimana? Wah. Kula niku kayak Pak Sigit malah padu terus nih, Mbak. Padu terus. Padu terus ora tau. Berarti lek ngajari sampetan niku sinten ajar ki mbak apa? Saiki dadi cah enom ki ya enek jenenge YouTube lho. Oh, Dalang-dalang iya. sakmono kae iso dipelajari. Malah enggak sinau sama bapak. Enggak. Mah. Apa sih Rasudi. Ngono. Omong ngono aja. Sing disinaoni apa bapake iki elek-elek. Kok elek-elek to bapak lu terkenal lho Pak Sigit. Lah ki wong tuwa ki biasa ngalah dadi Mas yo bapake piye anake kudu ngungkuli bapa. Ah ngono, taruna ngunggulono Tiru bopo. sing apik-apik, sing elek-elek ki rasa tiru ki nyatane sabetane Dek Awang ki yo luwih apik timbang pakne. Iya luwih apik. Pakne ki kadang ucul kabeh. Terus yang spektakuler ide-ide cemerlang panjenengan itu luar biasa. Kayak tiba-tiba mengeluarkan ada berlian yang bertaburan ngaten niku kan out of the box. Lah iya toh. Heeh toh, Pak. Jenengan itu apa? Jurusannya apa? Aku kuliah di film dan televisi. Loh, Film dan televisi didedikasikan dengan pewayangan. Jadi film-film kayak ning wayang kepiye nanti digarap dengan orang-orang nyata. Berarti aku ora sekolah dalang ya sone Ora ngawur sekolah. ini, Mbak. Ora sekolah dalang iki lho. ora perdalangan tapi pedaleman. Kok pedaleman? Oh, Iya, berarti supaya bagian mendalami televisi. seni ya. Ya apik. Ya malah kayak gitu. Nek wis terah dalang sesuk bakale metu dhewe, bakat-bakate bapake secara alami akan keluar. Metu dhewe. Malah kudu sinau liyane betul. Siap, Saya siap, juga siap. belajarnya psikologi, jenengan belajarnya televisi ya? Ya, film dan televisi. Film dan televisi ya. Semoga Psikologi. iso ngerti ora, iso ngomong ora. Psikologi. Alah, Lah. psikologi. Psikologi. Nyirim petuntu kok. Kowe jare kuliah, Jol. Alhamdulillah. Kuliah. Dokter. Lho kula niku jane ajeng mengambil S3. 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 Elok lho, S3 sarjana tingkat 3. Oh, lah tangiku kawanan teko kono entek. Cek sarjana S1, S2, S3. Nah, ben juga S3 teko kono entek. entek. Mulane iki SD wae. Sembah ngono bisa. Ojo, kowe iki S6 wae, Apa sak ndure S3. Oh iya S6 wae. S6 ya. Sinten wae. sumerep selit sapi saged singsot. Wah, salah sakit jingsat. Jol. Nggih. Wah, iki mumpung ditenggani karo seniorku. Nggih. Kanjeng Sultan. Kanjeng Kanjeng Sultan. Sultan. Dhewe wis gawe kerajaan dhewe ya. Nggih, awake dhewe iki kerajaan bertetangga. Oh ya. Tapi tetap harus rukun. Oke. Oh. Sinten menika tanggane jenengan kerajaan sebelah? Alah, Pak Sigit lho. Pak Sigit ini urung buka apa kayak bisa nih buka asmara apa Sriuning dhek urung marem lho. Iyalah alah. Aku iket mau ki mau gur ngenteni. Kuwi to, Le. sik ditunggu. Apa? Aku dadi jenengan ora tak tawani. Kok iso? Lah sik mentolo ndelok kuwi lho. Aku ki mau gur ngenteni druk perang gerunge iki lho. Kok ketara lek men prei lho ya. Monggo kula manut negara sebelah di. Coba. Yuk. Duduk. Salim riyen Pak. Wah jan panjenengan niku idola rumen kula nonton nggon PCD. Sugeng dalu Pak Igit. Nggih, dalu. Idola kula riyen. Alah aku bengi iki ora idola blas karo Pak Igit. Ngopo, Jol? Lah Aku idolaku ya Mas Awang wong sing mbayari kono kok. Lho,
duwite awang sing gawa aku. Lah, Oh, nek ngoten kula nggih rindu Pak Iki. Kok terus malih tinggal ngono. Aku ki akhir krungu dhuwitku sing gawa sapa ngono aku ndredeg kok. Matur nuwun kalih kanca-kanca EO Mas Pawan, Mas Alek. Wis sedaya mawon sehingga pegelaran wayang kulit dalu menika lancar. Matur nuwun Mbak Elisa pun ngomong anak kula. kula remen saged kolaborasi sareng Mas. Rodok mriki Mbak, niki badhe kula wawancari dhewe niki. Oh nggih. Pendapatnya Mbak Elisa tentang awang pripun Pangsit Winursita ketika kuliah jurusan apa le? Film dan televisi. Film dan televisi terus ndalang kaya ngene. Pau kan pun mulai dari awal sampai lakone dirampungi lagi goro-goro. Nggih. Pendapatnya jenengan pripun Mbak Elisa? Nggih, kula tiliki ternyata juga banyak yang lepas teks. Otomatis kan itu bakatnya mengalir begitu saja. Nah, saya malah mengapresiasi dengan Mas Awang yang belajar untuk pertelevisian juga perfilman. Nah, ini besok akan memajukan pewayangan kita karena nanti dari generasi ke generasi jenengan dari baby boomer generasi milenial. Dong pora. Betul, betul. Pokoke rohku milenial. Milenial karo mie ayam iki beda wis ngono wae. Generasi Z, generasi Alpha ini akan terus berkembang. Kalau kita nggak mempelajari perfilman untuk mengerti bagaimana minat masyarakat terhadap tontonan seperti apa, nah itu yang harus diperdalam, Mas Awang. Itu nonton teori-teori dalam dunia perfilman yang mempelajari tentang minat menonton. Nah itu Betul. penting. Siap, makasih Mbak Elisa. Jee. Mungkin lain waktu kan Awang butuh talent Mbak Elisa sebagai Talent. talent kok Talent. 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 Pak Iki Pesing judulnya kan bisa talent iki peraga. Oh iya. Utawa sing diundang terus dikongkon gawe napa ta apa ngono kae. iya roh. Lho aku kok wong kene iki lho yo Sampeyan kan talentnya julang karo Mbak Elisa. cocok nanti. Judulnya Lahir Wah, dalam aku Kubur. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Iki ngelairke iki neh sakit no. Lah ning jero kubur petenge yo Ora. Sing nglairke Elisa, julang patoke. Dadi patokku sampean nggo. Cocok ya. Elisa sing nglairke aku bayine. Wah, iki jelas saingan iki. Mosok bayi ngene. Mau ora wis tak kandhani tak pengen Lah, piye, Jal? ngunggahke. Tak pengen ngunggahke ngene iki munggah kepengin dadi bayi. Wah, Saya kagum dengan Mbak Elisa. Mergo nganu napa aku kenal Elisa iki aku ora ngira nek dadi kondang ini jo biyen. nggih nggih. Ketika biyen aku dolan nggone Mas Seno, ngene akhirnya kan ditelepon Akhirnya. Mas Seno. Risa wawancara Numpak Supra X. terus Brinde. SMA ya. Iya, SMA. masih mau masuk isi Oh, main masuk. pedalaman. Kuwi biyen sempat konsultasi karo aku bareng biyen RKE biyen. Kacamotane kotak kaya TV. Rambutnya keriting jebobok nang Ya, biyen nggih. dulu kan ranti duit ape perawatan to, Pak. Ya urung nyinden, urung Rangono. nyinden. Dadi ya Iya. makasih sukses selamat sukses untuk Mbak Elisa. Saya juga mengapresiasi untuk putra Pak Ikit, Mas Awang. Pokoknya matur nuwun. maju terus, jangan kendor untuk mempelajari dunia pertelevisian. Karena apa? Kita berdampingan antara wayang sama streaming Ya. dan kebutuhan kamera, sudut kamera, perpindahan kamera itu sangat penting sekarang karena sekarang visualnya terutama sinden-sinden, terus banyak sekali gimmick-gimmick dalam Ya. pertunjukan wayang itu sekarang jadi poin. Paham ora, Jal? Dampora. Yang gimik iku apa itu yang? Oh, gerayang-gerayang ya. Alah, kiki marai malah aneh-aneh kok yo. Kowe dagelan desa gimmick kok ora ngerti. Nah. Terus ini dari dua suku kata game karo mic. Game permainan mic ki nyusu. Oh, dadi Dampora. kuwi sing bener malah gerayang-gerayang. Game mainan, Miki. Game iki wis rampung, mik iku alah mbah. Niki ditenggani Gus Wondo bareng. Oh, Matur suwun. Sekarang pertanyaan buat Mas Awang. Ya, Nah, gimana? pertanyaannya bagaimana rasanya menjadi anak seorang dalang terkenal? Terkenal tuh sampean Pak Jebul. Masalah bocah kok ora sadar lho. Ditunggoni pas mayang gitu rasanya biyen nek aku ngono ya sebah aku. Wah, tenan. Loh, sampean kok ngerti? Pripun panjenengan? Apa ya, Mbak? Ya wis ngono kuwi lah. Biasanya Oh, menurut saya kuwi lho wis Om Jolang sing wis tau ngerti lho Iya, perbedaan kalau kuwi tunggu gimana, karo Om ora. ya. Jolang? biasanya kalau memang kita berprofesi lalu bisa pentas, orang tua mendampingi itu menjadi suatu lentera yang lebih terang mendorong kita untuk ke depan lebih baik.
Apik. Itu bagi saya. Karena cah ngono kan urung tahu rapi, urung tahu dadi tuwa. Kayak dirimu lah. Gini. Jadi bagaimana seorang tua itu mendukung anaknya? Oh, iki lho dukungan lho sawang aja gila-gila to. Dhewe iki nek omong serius sih malah ra meyakinkan blas kok ya. Aku seneng. Nggih, yo. Seneng Pak Ikit mau tua. Iki rampunge ora kudu nganti jam 3 kurang seprapat kurang kira wis rampung saiki. Ayo, ayo. Lah niki lagune napa lho Pak Ikit nyanyi no? Manut. Udah di atas Engko panggung. nek ora apal yo kok. nyilih catetan. Enggak siap. Lho iki Iki nyawi. lah jare rampunge ra kudu wengi-wengi lah aku ya persiapan to. Ya durung to. Oh, durung. Lagune napa? Apalku iku gur sesidemban. Sesedoan. Wis dipethek lho sinden-sinden sakmene. Ora apa-apa wong ku tembang kok. Syukur dilakoni. Oh iya. Dilakoni Oh, nembange. Sriune. Sriune biasane nggih hafal druk prang Napa? ngoten ya. Apal seru ning sithik-sithik. Nggih, mungkin kula bisi. Ayo. Oke. Napa Mas Dalang, seru ning napa sesideman? Request. Manut lho, manutan Oh, to. Lho cah penak lho Pak jane manut lho. Cahe penak sing ra penak iki bapake. Ya iya. Kok nembange kok ya milih sing apal ngendi ngono. Ya urip iki digawe sok penak sok ora, sok penak sak. Engko nek penak terus sak kenaan bocahe. Gelombang kehidupan Nah. kita. Ben ngrasake pait ketiring lelakon. Si gravitasi. Yuk. Jol, Nggih. so 24 wayanganku sing sidane jane iku aset gumelar Jol. Terus Lah kok ngerti-ngerti terus batal terus sinten dalange cakrane rat Pak. wah aku nek ngono melok sing ora sida batal. Kok ora di pendirian to Jol. Lho, kula mak sapa ngerti sesuk kolaborasi karo jenengan to. Yuk. Monggo Pak Ikit bebas mawon. Putri kang sulistyeng warni. Apal lah. Ketok yape seneng warni. Sri Huneng Mos tika tuban. Oh, Jol, Mustika dadi mus. biasanya awakmu nek nggone sambungan karo Pak Ikit iki ngopo Jol? Nggih biasane ya strategi niku diatur. Ngalah boto ae kok strategi. Lho piye dalam kehidupan kalau tidak punya strategi berarti tidak punya visi dan misi. Oh. Dadi kula mbek Pak Ikit strategi piye carane? Putra Kanjeng Sira lawe. Bagian kok ini druk. iki kudu cetha iki. Kudu cetha, artikulasinya harus cetha. Iya. Tuk prangkong po Jonegoro. Wiyoto karo Bagas ningali Apa? Pak Ikit kaya ora percaya. Kok karo ngida-ngidu itu. Karo ngene jual-jual Wiyoto nek ngono lho. Iki ana bae sak apal. Bebelo wirat moyo. Tan burung Sri Huning Lah gugur. saiki mudeng dik iki padahal muni gundul lho saiki gugur. Engko bar iki sing besok nganu Gus Wondo bareng karo karo Gus Alek. Tayupan kali tayub ya Gus. Cocok Pak Ikit. Karo Gus Rudi. Gus Rudi, Gus Wondo, Gus Alek. Terakhir dadi mustikane ing Tuban. Monggo Gus. Ayo Gus bantu kene Gus. Mangga Gus. Tayub Gus. Wis tah ayo. Ngene tok lho, wis ngene Lek tok. beksanan lek. Ayo mriki Cah Bagus nembe 16 tahun iki, Mbak. Tak jemput to. Ayo. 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 Ayo to. Ayo. Ayo to. Ayo. Ayo to. Ayo, ngadik dhewe ta. Ngadik dhewe. Kok kaya bayi raksasa kok ngono. Lah, suwanda joget apa ora malah kaya ana lindu. Ayo lek.
Kalek. Walah. Ayo mriki. Mriki engko nek tak jejeg lho, ayo mriki. Iya, iya. Ayo. Duet sak bait Mbak Elisa sak bait aku ya. Nah, ngono lho. Lek. Oh, Tio. Ayo. Tio, Iki sing mentale sing kuat-kuat sing rene ae. Arep napa niki wau? Mbak Elisa ini EO-nya salaman kali Mas Alek. Oh, Mas Alek. Iya, itu Mas Alek itu. Menyala. Ayo, Tio. Menyala. Tadi ada titipan dari Pak Wawan. Apa? Pesen no, Mas. Oh, pesen. Tanggal 17 mau ke Jogja. Jarine Mbak Elisa dijak ngopi. Cie. Ya. Rapopo Mbak Ya, Lisa itu ya. tanggal 17 toh. Lah jolang ra dijak apa piye jolang? Enggak dijak kamu. Aku melu. Kene Tio. Ini Mas Tio juga salah satu arsitek. Oh iya, Mas Tio. Mbok rada nengah sini lah. Tukang ya. bikin jembatan dan rumah RSS. Kene Mas Tio, kene. Artis. Mas Alek iki bojone wong Gunung Kidul iki, Mbak Nggih. Elisa. Oh nggih. Nggih. Gunung Kidule pundi? Kono Alek. Bojone iki lho. Mas Alek, Gunung Kidule ngendi? Wonosari, Semin. Oh Wonosari. Oh Semin apa Wonosari? Wonosari rada kutha. Kutha Nek Semin Jogja desa. lantai 2, nek Semin rada desa. Bojomu ki pira to kok Wonosemi Wonosari? Omong terus terang. Ngendi? Wonosari apa Semin? Wonosari, Heeh. Gunung Kidul, Iya. Semin, Dilem. Lengkap toh. Lengkap. Patang loh. Patang kon bojone paten. Jas nggih. Joget ya Mas ya. Ya. Enak ya. Iya. Ya. Enggak Pak Nggih, Ijin. monggo. Ya mangga iki. Buka bunang, Mas. Pembungan wis ready. Sriuning karya Ki Haji Sukron Suwondo Gitar. Mustika Tuban Labuh Tresno Trinsa Boyopati Marang Raden Wiratoyo Angus Prasetyo Anandur Gandhi Elisa Surah
putranira sira lawe pati-pati buka siune purane ngabu wong sawati nalikane nguni ngabu ing majalaka bukan tane lawan pinacika katresnane Wiratoya dinang tite ngerarasin senadyan pentasan nilo raden leno alagung negara Matur nuwun, Mas Alek. Mas Matur nuwun, Tio, Mas Tio. makasih banget Matur ya. nuwun, matur nuwun. Memeriahkan Pak Sigit. Makasih, matur Mbak Sa. nuwun, Makasih, luar makasih. biasa nggih. Sampun Pak Dalang. Oh, nggih, matur nuwun Pak Sigit. Wah. Matur sembah nuwun. Om Jol, Nggih. iki akeh layang tumiba ing WhatsApp. Napa? Niki wonten Pak Budi Guntoro, kanca-kanca CFC Jogja nyimak, salam buat Elisa, kanca-kanca PBKS. Nggih, nggih. Niki Pak Warsono nggih nyimak. Oh nggih, ketawang mangun. Nggih. Niki Pak Ton nggih nyimak. Tasih kapan Nyimak, nggih? nyimak kabeh. Nggih. Taiwan nyimak Mas nggih. Saking Jakarta dan Bekasi. Sinten niku? Salam Bekasi, kanca-kanca Once. CFC mriko pokoknya sukses untuk Mas Awang. Ya, Assalamualaikum Mas Awang, Grogol Jakarta Barat. Monitor nggih. Siap, niki enten sugeng enjing Mas, nderek monitor saking Jeddah. Wuh. Siap, siap. Mbak Maya Lupucan. Nggih, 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 nggih. Matur nuwun yang sampun mirsani lan saking langsung offline maupun online. Nggih, sembah nuwun, istunipun. Mau dikasih apa Mas Awang? Ya. Buat CFC di seluruh Indonesia Dan luar negeri. dan luar negeri. Wah, nek CFC iki solid banget. Pak. Solid ya. Lah, tenan, tenan. Penggemar. Nggih ngeten niki Mbak Elisa, suasana wayangan di Rembang ya beginilah. Pantura. Di Pantura. Di Pantura. Pengalaman Iya. baru remen aku. Nah, remen di Rembang ya. Seneng, Remen. Remen Gitu ki loh. seneng ya menawa. Iya. Jol, Muga-muga iso ana neh. nggih, pripun Mbak Elisa? Semoga besok ada Oke, lagi siap. berkembang tanggapannya tambah oke Amin, tambah amin. oke. Rong Oke, Mas. rong lagu gas kayak tungda tung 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 ya. Oh, oke. Cocok. Cocok ya. Oke. Napa lagune napa? Iki anu, Jol, apa Napa? jenenge? Iki sinden sing anyar-anyar iki diketokke ben orang berdek. Nah, genduk Melani karo genduk Lila. Nah, ya ya kene berdua. Iya, iya, iya. Ayo Mel, Lil. Ayo Mel Lil Ini Melil. sepantaran yo. Melil. Satu SMA ya? Ya. Sama Oh, enggak. Mbak Elisa. Iya. Jenengan kudu motivasi sing jenenge Lila Pangestuti niku lho. Lila, ngopo kok Kuliah kudu? ra lulus. Bahasa Inggris. Dewe-dewe. Kuliahnya apa toh? Kulo ning bahasa Inggris, Mbak. Boleh ya lah ngeli apa-apa. Rasa guweten mlebu bahasa Lah, yo. Inggris jane. Melu Cari. sosiologi ku mau malah genah. Sosiologi, Mm-mm. psikologi. Kayak saja itu tak tambah kentir. Aku wis kentir ora kuwatir ana sing dijak curhat sosiologi. Sosiologi. Lagune apa, Mbak? Kasih Lagune- apa? Ayo Mel, manut gue Mel. Gue sing arep belajar apa mumpung yahine gitu. Seragenan apa? Mumpung ora melu Pak Igit. Mm. Kita harus semilar mawon nggih, Mas. Iya. Apa? Iter Sumiler. Iter Sumiler. Dikasih Oke, oke, buat boleh, boleh, CFC. Nembe ngehit iki Mas Sambung. Petro. Itir Sumilir. Kita Sumilir kunjuk kanca-kanca Cakraningrat Fans Club ugi PWKS Yogyakarta. Nah, mboten kata lumen Piyayi Peranti dan saindenge. Oke. Sukses selalu Sukses untuk selalu. Pak Hasan dan teman-teman. Terima Semangat. kasih, Mas. Yo, Cok, intir apa mau? Kitir. Ranggo N. Kitir ki Orang surat. nganggo N aja. Orang nganggo N. Kitir. Kitir. Kitir aja. Kitir Sumilir wangsut Nah. gumlar. Yo, dadi. Ini film Godfather ini.
kabur kanginan. Ngono ku ya ceritane Iya, ya. Oh, lagune kitir, ternyata lagi ya. ngehits ya Om ya. Kitir ki Iya, surat. lagi Heeh. kitir. Oh. Ya meh persis tali kotang nadane ancen. Bentuk-bentukane. Yen wis tak tukoke peh persis. Ya itulah yang dinamakan dinamika. Iya. Ya. Iki Mbak Mei sing urung ngadeg dhewe ja. Nggih harus niki harus. Ayo Mbak Mei ngadeg Mbak Mbak Mei. Mei. Ayo kene meh yo. Ini juga masih kuliah Mbak Elisa. Oh iya. Mbak Mei ini dari mana ya? Kok Dari namanya Mei? Tuban, Oh kirain Kak dari Elisa. Thailand. Oh, boten. Mei langkap. Sadikap, kap. Mei mengkap. Mangkap. Mangkap. Mengkap mboten. Nggih. Wonten dawuh menapa niki Kang Bagong Petruk Gareng? Nembang Mbak sampean nembang. Iki apa jenenge mumpung wayah esuk-esuk digoleki tembang sing ngono kae. Nah, Ketok kene mu latihan karo Kaji Ndoyi iki lho. Nah, sigrak. Ora sinkron oh, Mas. Ora sinkron ta. Sinkron. Lagi badon. Saiki sinkron nak mau nem ya jajali. Mbak Elisa, Apa? menurut jenengan itu seniman apalagi sinden itu penting nggak dia apa jenenge mengejar cita-cita tinggi banget punya title mungkin dia sekolah sing dhuwur kuwi penting nggak? Yo zaman sekarang? penting lah. Kenapa Mbak? Yo kan jenenge dhewe kudu bercita-cita sadhuwure bintang-bintang ben dhewe ki tibane ning nggon akoso isian. Rungokno mel. Oh, malah harap medhot arep rabi gitu. Lho. Aja tarabine dhewe. Pek Melu mantu to, daftar. pek mantu. Aja gelem deh Bapak Mortua iki. Mortuane ngene gelem. Anake dokter rek. Tapi mortuane ngene iki. Lah pateni maratuane. Mboten. Mundak tidak menghidupkan pemandangan paten. Pak Mei mau nyanyi apa Pak Dalam. Mei? Nyanyi apa Kap? Lamunan niku wau Kaji Lamunan, Ndoyi. Kap. Oke. Sing joget Mas Rudi. Ya tayub Mas tayub. Oh, ditayub. Yo. Lamunan tayub yo ora ono. Mas Doyi, ono ya? Ono ya. Anu, bar iki Mbak Elisa tayub Fly Me to the Moon bar iki. Tang ton ding dang ngono kae. Fly me to the moon, tong ding dong tak ngono kae. Demun. Yo Mas. Yo. Yo garapke yo. Coba kaya ngopo, Cok? Terima kasih Mbak. Terima kasih kembali. Terima kasih Mbak Elisa. Injil, Hah? kawan. Matur Makanya nuwun. sukses selalu ya. Oke, amin. Ampun kapok-kapok iki kali wangsut gumelar.
Wong-wong ngeten niki pokoke. Boten kapok, mahtuman aku. Oke, siap. Nek iso dikerepi kalian jenengan boten ngelih Lah, bapak. oke. Jaluk sing kerep. Kapan jope kita bunderi saiki? Si toli-toli arti kerep yo.